Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismail. Wis duduk saya tak benekno. Dipenek lagi le. Duduk. Nah. Ini kali ini saya pemirsa tak boleh. Darana sayang wes. Kali ini alhamdulillah dapat paket pemirsa, paket jumbo empuk-empuk apa ini? Yang darana jarana para di eper. Dari sapa deh? Oh, di benek napi ya? Dari Mbak Floren Romae Solo pemirsa. Solo ngene Mbak Mbak. Alhamdulillah. Halo Mbak Floren. Mau buka ayah wis iso nggo paket. Ki pakete apa dibuka ora iki? Iya, alhamdulillah ya. Buka nang nggo berkembang ya. Ayah, nang. Apa? Sini iso nyoba ayah kalau. Apa? Apa? Kok nyoblos. Ayah sing saya nggo beng. Ayah nggo beng ya. Waduh. Sabar. Jadi paket ini anu pemirsa bukan untuk Mbak Deni sama Mbak Isma, tapi paket untuk Mbak Deni yang lagi sakit. Dititipkan yang gue Mbak Deni dan disuruh buka. Lah iki keadaane wonge ora nek nang omah, lagi nang gue rumah sakit. Ini kuwi habine medun cetakan iki kok medun. Kuwi sing wis anu. Lah, yo cetakno kene kan grup sik. Mendek sik. Iki wonge digowo nang rumah sakit iki perkarane awake lemes, pas waktu ngene terus bengono. Sikile dinten kaku nang ngene kene lho pikang. Pikang iki paha sorong bu ae. Dadi kan gak kulino bu ae kurang gerak, wis kulino ngene penak dituruti penyakite yo ora maedu maksude. Dekne kan ngrasakno lara, ngrasakno penak kabeh ning awak. Nyamane ngono. Heeh. Nempel medun mengisor ning kono. Di apa ditoto ngene lho kok wis aku nek ada-ada bae yo iki yo ana lawan. Yo kok di delok dhisik menes aku menawa nek wis tambah darah iki jarine habine medun. Karek HB ki darah ya. Ya kaya imun ya ya pokoke bu anu sirkulasi kuat ya yo geteh. Nggone ning dia aku yo gak roh pemirsa. Aku yo bingung kok jane kae kurang darah yo. Pas waktu ning nggone iki medune. Yo Jonegoro kae asline dikongkon ngamat. Kae 7 saiki piro? 6. Dikongkon opnam. Lah sing pasiennya ditawani oh gak gelem jarene jek kuat. Terus yang keduanya ya wis lagi mulai ke rumah sakit ya yo. Iya. Mbak Bu metu ndekne anggite ora usah aku cek kuat. Gantine ning umum pemeriksaan di sini. Pertama Bagas, PKU. Terus ning dokter apa? Pengkok dhisik, terus bareng dokter Jogoro. Saiki digowo ning gone umum. Dadi dirosen diwolak-walik ning masyaallah sangat yo Gusti. Ki lara wong ditangekno ngene lara neh diiringno walah masyaallah. Ya Allah kuat mbok iki aku ngono. Engko yo delok yo yo. Yo tapi ngenteni anak-anak selane soal iki gak oleh mlebu bocah-bocah gak oleh ketemu wong gerang ngene iki lho nek jame klewu yo gak oleh mlebu kecuali walah dan ndek kae iki lho balik ngono kok gak oleh nah pas wawan musim corona ketat-ketate yo ini bojone yo kae oh iya wis emak nang tas oleh mlebu wis nggowo kopi nggowo bekakas Mbak Isma kan apa nganu apa ngirim ngono kok yo iso ora oleh nang mlebu gak oleh ora oleh tenan goblok nunggu-nunggu yo ora ngarah oleh tapi kan saiki wis corona yo saiki wis zona aman cuma jam besoknya ditentukan dari rumah sakit nek kleru yo nek kleru jame yo gak oleh mlebu kecuali hal penting mbok ngeter duit mbok ngeter apa kuwi lagi boleh kuwi neh kuwi yo sedelo ora suwi ndak kok nang gage mbak yo diinkan yo penting guys alhamdulillah muga-muga iso masuk pemirsa soalnya ngeterno penting ya yo ya di lombok saya kok ngecepes saya kakek cangkem mbak ora duwe ngene ampek pendek mantuk. Salam kembali Mbak Floren, Mbak. Salam Mbak Isma juga. Oh, iya. Salam kembali Mbak Floren. Terima kasih yeah. Sudah
menonton kontennya kami, yeah, menyupport, menyemangati, matur nuwun. Dan wis terima kasih sing wis sing wis sapa? Sing iki apa? Sing wis sapa kene? Nek iki iki apa? Paketan titipan Bu Mbak Enis, matur nuwun wis apa me apa Mbak? Mengutarakan apa? Ngeki aku. Percaya ambek Mbak Dini sama Mbak Isma. Menyampaikan. Dan terima kasih wong sing wis pas bes Mbak Dini Mbak Isma buka donasi alhamdulillah wis percaya. Wis wong akeh Mbak. Ditane tak nambahke iki yo jek enek saithik. Engko bakal tak yo ora saithik pemirsa yo akeh wong duwe wong sak jagat raya. Yang bakal diserahno mesisan sekalian di iki yo. Lah, wis sebelum tak bukake dhisik kok blekenuk ki apa sak meneh gedene pemirsa yo. Tapi laki sesaryawan. Iya. Oh, paling lodong dek iki kakek mangan soto. Kaya ngene. Idam. Eh saya diambok sing dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kok terus jadi kerasa iki? Ya. Anu gak anu. Soal iki kok ki anu pemirsa. Ora. Soalnya Mbak Eni iki membutuhkan pempes tenan. Yo pempes yo. Yo duwe. Iki nang rumah sakit ki bayar pemirsa. Ora yo pempesan jarene diingkari sak anu entek 8 lho. Yo sedina. Sawengi entek 8 jek luwih sitok. Yo iki tuh Mbak iki sini. Soalnya yang ngene isine eh wae yo. Kak Insang sih, Kak Insang. Oh, apa ini sing angel terus jadi lemes kuwi. Roti pemirsa. Boleh roti mentul. Matur nuwun. Mbak Eni jadi tak satu mas, tak iki. Nek neng kene kuwi larang. Larang iki sih piro ya? Isi 7 padha iki. Perkat. Ku saiki nek operasi yo butuh nang ngene iki. Heeh. Nek bayi nganggo pempes. Saki pempesan dapat 3 buah matur nuwun Mbak Floren dari Solo, semoga rezekinya tambah lancar. Amin, diberi sehat, kelancaran, moga-moga berkah barokah Mbak, matur nuwun. Ini bermanfaat sekali buat siapa jenenge Mbak Eni pemirsa. Karena setiap harinya pakai ini, apa nang rumah sakit kudu sithik-sithik ganti. Gak iso ngadeg yo. Heeh. Ateke gak bisa lemes. Di turunannya ya ora iso ya kudune nganggo iki. Teng. Nek operasi wis tutup. Gak. Yo nek operasi ya tetep nganggo pempes saiki. Nek sik diselang. Yo diselang. Lali wis suwe kok. Kawan kae tak nggoni pempes. Gak gelem nguyoh. Nek wong lanang terus mau ditur ngene ditadohi nganggo alat e ngono. Ora nek wong wedok kok ngelek. Yo nganggone ngene iki kudu sanes. Terima kasih. Pokoknya yang ini Mbak Dani Mbak Isma kita yang dikongkong tuku neng apa Indomaret nanti Mbak sore sore ya tuku sita mungkin ukuran apa ya alhamdulillah di mana tengok ukurannya apa eh Mbak di sini bilang deh itu isinya 7 tapi ini pas pipisnya agak patek pembesar paling sedino yo kita nggak terlalu paling terlalu mulu pas pinginannya lo pas ngengak ngengak terus kan setiap sedino ini sing ping 5 urung pipisnya kak yo sadah sak mene. Ki paling yo sedino nggo wis lho sadah telu iki mbok yo. Telu bisa sudo pisan. Yo. Kebacut misi ning ati. Medun iki lho, dadi medun aku ki yo wong delok nah ku. Kamu kudu roh, kudu ngerti wong ning omahe dicungak-cunguk nang rumah sakit tapi yo alhamdulillah di ini ditambahi harga pemirsa karena ini kayak rompes ya kayak rompes bikin nah ki mau sitok mbok nek kon tak entek ditambahin arek delok kondisine engko nek iso munggah-munggah terus kan ya wis dihentikan katean HP ki ora apik kurang yo gak apik aku yo ora roh HP ki nggone ning ndi menawa nggone paru-paru mbok yo nek organ tubuh nek jeroan paling mau pemirsa aku yo ora wong pinter yo mau nek geraku ngene-ngene darane keminter soalnya gak roh bukan dokter. Nah, dokter ngono pintar ya, Mbak ya. Malah mundur nih. Oi, tapi kamu ngene iki, ketemu sampe. Ya. Pesan. Iya. Oh. Kok nanya ya nek sampe ngene. Kok dicendang ngene. Lho.
bakal tak go siji aku wis kono mbek Mbak Kem. Siji ae. Kabeh kok merkenuk. Sesuk nek gak gerame piye. Lah. Kok tak gawekno stok dhisik sing loro dikekne ning kene soalnya nang omah gak ana orang. Sesuk nek kok nek butuh ana ya diwehno meneh. Lah nek telu kabeh merkenuk kok tak sesuk bisa pulang kok kesel gawani pempes lalu kene sesuk dikek anu ning kono nang buku tak go. Boleh ndak seger waras dan sehat. Penyakit yang hilang, amin. Lah saiki nek gak dicup nang rumah sakit ya kaya ndekne ning kene ning omah iki gak tenang, soalnya gak duwe infus, lah ndekne iki tenaga. Enak dokter. Tapi gak gelem soalnya anak jantung lebihnya resiko besar. Kenapa apa gak gelem ngecus ning kene? Ning ndi? Pas ning omah mabite mbek Pak. Anu dia Pak nang dicus di klo pemirsa ora oksigen on fit infus ning omah ya mari di jantung gak berani resikone besar yo nek kudune rumah sakit enak opo-opo kan nek ning rumah sakit kan terjaga karo dokter yo lha nek ning omah ora nek doktere kok berani sini telu Mbah wong sini telu sak dus sini pitu sini akeh pemirsa empuk ya bolang ngene iki kek di nane kayu sedek gitu bang mbak nggak apa soalnya pers pertama kayu urung patek nemen kayu sedang pesai tapi sih pas kayu saya iso runu nih kawan yo kayu lo pas sunat eh apa sunat itu ya nih kayu terus nganggu pempes ki dikongkon aja mudah medun mbak dokter malah kebacut apa sih nih bu ai malah gak duit aku sih gini apa karena kan yo mau nanti tarak ya yuk di sini kurang ya paling habene iki metu terlalu tarak boleh tapi kan aja apa bubur iki lho bubur pes-pesan bubur pes-pesan kuwi lho pemirsa sing sayangunan kuwi lho gas kuwi kok utek-utek dadi tenaga alu dang mangan wis sapane lah kan duwe jene kae pasti cek mangan opo-opo kae lho aja tarak ae kelayakan tarak boleh delok-delok nek cara mono ayam ngono ya cara di pegel-pegel ya aja yang liyane kan ya nek dipangan ngono maksudku malah koyo diet drop eno cuma gizine kurang panane kan asupan gizi kok ning mbok makanan ngono lho dadi oh alah ya Allah wis tenang enggak apa-apa masan enggak kayak ndang kumulit ndang waras amin sehat seperti sedia kala aku perlu ndelok konten dek kae-kaene pasti sak segeri kan sama, iya, ngono sik lemu yo. Yo lek cuci dolan ngono mangan bakso. Sik lemu. Sak pinggang sak iki loro koyo ngono. Loro nek iso tangi pemirsa aku kadang gak sanggup di angkat ngene lho, iki. Wah, angkat iki alun-alun ora mau didemek iki derane mijit dalan mijeti. Wedi pas plaster ini loro jajal iki. Mijene iki lemes di sis nek di apa nek di infus yo. Kae iso urip iso tangi ya karepe njaluk nang rumah sakit nggih dadi biaya gak enek nggih tapi wis diajukno SKTM terus BPJS dadi salah urung dadi tapi nggih diajukno kabeh ya sapa ngerti utang oh soalnya terakhir gak iso langsung dadi gak iso langsung dadi paling gak sak ulan aktif sak ulan rong minggu aktif iki kaya yo iki kaya nemu ning bolo iki lorok dhewe lho wong kae pas pas meteng lagi meteng nom kaya kawan sik waras mbek kawan to guru-guru kae berkirat wedi bayaran tak 3,5 juta terus akhire wis lho heeh meteng nang utang ana apa-apa nggo preksa nek guru BPJS ki apa tetek bengi eh apa nek BPJS ora entuk sing kok pemerintah nek sing iso bayar lah sing sesasi ki gak apa-apa pemerintah aja dipandang lebih yo kadang iki yo wayahe kanggo dadine jek sok mben koyo mbakene ngene iki akhire ngurus surat keterangan tidak mampu yang muga-muga diterima mbekan pihak rumah sakit e dadi ben nek enak ngono lho pemirsa soalnya duit barang sak yo limited edition maksudnya gak enak iya aku yo gak ngenyek iki omong apa enak apa enak mbak Dini ini sampai buka donasi mbak Isma yo guru-guru pekarane iki mang Mbak Eni. Ya ora bakal wani Mbak Eni di Mbak Isma lah. Enggak apa-apa nang sing ngono. Pasiene iki wong dulur iki lho ya. Wis dulur darane. Nek ngono kan yo Mbak Rodi gelem tak vlog ngomong. Tak
Iya, ternyata aku njaluk di vlog ki omong FSC Mbak Deni tapi karep maksudnya ngono. Intine ngono jenengane penjaluan. Gak apa-apa, gak apa-apa kok nyuting. Aku ngemis-ngemis lelah, ngono aku pengen mari. Wis ngono ya pemirsa ya. Dongakno ae Mbak Eni dan Maras dan pulang dari rumah sakit. Untuk bakal tak terno pemirsa ngenteni anakku. Wis ngono? Matur nuwun ya. Wis dikeki koyo ngene. Sama Mbak Flo Wis pemirsa, khususnya matur nuwun kanggo kabeh sing wis nonton kontennya Deni Isma Ois, wis nyemangati Mbak Deni Mbak Isma, wis selalu menyupport pokoman selalu ndelok matur nuwun pemirsa, khususnya kabeh sing wis donasi ning Mbak Deni melalui Mbak Deni Mbak Isma wis dikai kepercayaan. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan sing wis nggak kayak donasi neng gak ini, mudah-mudahan rezekinya tambah lancar, amin, jadi sehat, amin. Wes ya, Mbak Deni, Mbak Isma pamit ya pemirsa. Jaga titik ala ketara. Jadi ya, ngapain aja sampai kelarannya mang yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, lah tidur leh, tidur nol leh. Orang cipok no. Nah tidur, tidur lah pinternya ya Allah, Ferry, ya. Tidur leh, tidur.